ya napa, Bu? Cekit-cekit Tok. kene. Oh, mriku. Keluane sama napa mawon niku wau? Apa? Anu dibagi kok kaya aku kok delok kok salah gak enak lho. Mboten enak. Ya ketok. Tapi kurang terang ngoten. Uri mboten rasane. Perih. Rine ya napa? Cekit-cekit perih. Oh, enten sing rasa gatel. Kadang ucap gue gini pojok aja. Nggih kersane, Bu. Boleh nek sama ya diobati yang diobani boleh, tak apa-apa boleh. Wes, Kelompok sanjang udan. ada sekarang tak ada warna kuning yang semua itu. Terus sing sampun sanjang wau sing tenggone bawa payudara niku wau di bawah payudara niku pun kering. Gak enak bekasnya tapi jerone rasanya kok. Tercep-tercep saniki. Gak, Alhamdulillah. enggak. Kan lo sih sampai buri kena. Nggih. Saniki saged ilang punan. Alhamdulillah. Insyaallah, Bu. Oke deh. Nggih. Rasane napa, Bu? Wow, buntu. Boten rekayasa nggih, Bu nggih. Enggak. Oh, nggih. Kok kene langsung kene udah. Enggak, nggih. Lebu terus dadi liakno, Cik. Nggih, biasane ngoten. Nggih. Sisi temen sih. Sisi nemen. Malah-malahnya sedotan. Nggih. Plong nggih, Bu nggih. Sisi Nggih. bukan beli sisi temen. Nggih, alhamdulillah. Kena ke nglabur wonten iso sisi temen dia. Nggih. Dalem oh medalaken toya mripat mboten, Bu. Enggak. Nah, isis sakit isisnya sampai pedis. Iya. Jadi bereaksi, obat bereaksi. Nggih. Kenapa, Bu, rasane? Mau ningali napa-napa pripun? Ya terang cepatnya mendule itu loh. Saniki Enggak, enak loh bisa. insyaallah rada saged luwih sehat malih ya, Bu nggih. Nggih. Rasanya kayak nek kotorannya ngono lho mau. Nggih. Enteng mboten?